Joget sing apik lho ya. Coba jenenge sapa? Miki di wehke. Ya, kenalan, madhep rono, kenalan. Awi. Loh. Salam sik. Assalamualaikum. Assalamualaikum, salam sik. Tuh. Wabarakatuh. Iki iso mlumpuk ning kene. Kepiye ta ki? Ning sing tak gumuni siji. Istimewane Han iki joget karo bawa setel karo kendangane. Adike lho, Bos. Wah, diopeni lho adike ya. Iki kok kendangi kok ketok le setel. Apa nyapa? Iki aku. Ini juga yang ketoprak. Kanca plek. Ketoprak. Oh, ketoprak. Doyok. Aja getak-getak toh. Enggak. Aku kok ini. Ngalah-ngalah di bintang tamu lho, Bos ki, Bos. Jan wis. Neh. Joget neh. Nih. Apa esok lho. Wah, sampai Apa iso? Iki yo sen joget, sampean sen joget yo an. Iso apa ndak? Tit sun ke ibuke 100 sik iki, sakke. Joget iku tak balik 200 sih kok. Nah, lono Tit. Lono Bu. Sik joget sik engko di karo ibuke diparingi 100. Jogete sing apik lho ya. Nah, joget sing apik. Pokoke tak duwe gede akeh. Amin. Amin. Yo, Pit. Joget sik. Mlaku ngetan bali nubruk. Matur suwun kan nyuwun duit ibuke. Loh, kowe ya meduna. Heeh, wis. Jan bocah gagahe kaya ngene. Linggo mae masene. Mas Bowo. Han. Linggo ning dhuwur pal kono ya kenek kan. Hah? Oh ndak demen. Dalange apik ya. Heeh. Ya. Ah wis. Saking serengat, monggo.
ayo sadar kek. Ayo sabar, Le, sabar. sadar le. Iya, Sabar, baik, Le. baik. Wes sabar. Wes, Wes ya mudun, kayak mudun le. Gambue. Barongan mas, barongan mas. Wah. Ayo, kayak mudun ya. Ayo le, sadar le. Nah, wis. Tepuk tangan. Luar biasa. Elok luar biasa. Mas Han jos tenan. Nah. Wih blangkone moh piye blangkone?